Ya, hati-hati ya. Wis, ora usah repot-repot. Tawon temen nggih. Iki mau aku rene iki mengarep goleki lekbon. Arep takoni lita lembur, jadi iki ana sing bocor. Anu, mbok menawi kalangipun niku sampun kathah ingkang aus. Iya mulane aku mau rene iki goleki lekbon. Lah jebul benene awake lagi ora kepenak ngono. Sedereke saking dusun mandi mriki kok bingung. Nginep kene to? Wong loro aku yo ketemu kok. Nggih, apa mergo ditili sedulure kuwi terus ngono. Oh, sedereke kesini mriki, dereng langsung teng dusun. Lah nek kok aku mau nonton ning mburi iki lagi turun. Dhewe ora ono sapa-sapa iki. Napa mboten nemoni sederek ta, Bu? Alah kae lho jenengan tili ning mburi. Oh, malah tambalan koyok, fotone iki ketok alum. Napa nggih to, Bu? Heeh. Wong iki niku ajeng bayar lemah teng desa mriku kok. Bisa ndi, Bu?